Nirgi netap jojobang mawingo ngis kumejot padoning ladi Netra kocak ngundarahan Werkudara kuwi aja gleleng aja gembelu ndasmu Anggepe apa dupeh bisa mateni kadangku Gajaksa lan Sarabasanta kowe rumangsa digdaya kowe rumangsa ampuh kowe Werkudara lekno mripatmu jerengen gobokmu morage sawangen iki Senopati Bulu Pitu Senopati Ngastina Patih Harya Suman ya Harya Sengkuni adhep ana aku wong tuwek keklek jambul wanen wis pantes lamun to dadi Senopati Titi Wanci iki kudune dapurmu mati sa tanganku Werkudara ana paran mapan ana Tegalku Rukasitra dibuktekke sing mati Sengkuni apa Werkudara gletho ilang dasmu ayo ngantem kok ya ayo ndi jare kowe kondangin duwe kuku Pancanaka tamake Patih Sengkuni alah ya ngono kok ngakune ampuh ayo Patih Sengkuni Harya Suman wektu dina iki musuh dapurmu Werkudara ora bakal mundur sejangkah Werkudara. Ya. Wis. Podiaran. Kantemo wah ora krasa kaya dipijeti Werkudara wah ya milio wah jare kondange cah ampuh jare kondange cah sekti ning kok mung semono kekuwatanmu endi kukumu ya alah wah mati iki lho Patih Sengkuni Candak mati Sengkuni pajakne
Werkudara maju Sengguni ra mundur jaya Lecak aku Brahmara reh manguswa myumbreng ngangkati karonaning kaswase aneng marga hamal hatgung tak sawang sok wadoan perang ndak kok mundur wah edan sing edan sapa Yayi Patih Sengguni edan dheweke atos kulite wah tak kapak-kapake ora mempan tak dugang kena kuku ya ora apa ngopo tak tamani kuku malah mesem guyu semune ngece Petro wonten dawuh Den ingsun mau dongeng bab impen kelingan nggih kelingan aku ngimpi apa Truk Paduka Sinuwun Kresna ngimpi Ndara Werkudara njuget nglegena tanpa awer-awer tegese tanpa sandangan. Sing tegese Ndara Werkudara badhe kewirangan. Impenku mau tumus ora, Tru? Oh nggih tumus. Nek manut kula tumus iki duka Ndara Werkudara sing lakoni no. Lah Ndara Werkudara niku kewirangan mboten. Wah, ampun wae sampean. Dikandani ke neraka kok. Wae. Iya, aku rumangsa kewirangan. Aku isin musuh Sengguni. Kaya-kaya Werkudara mung disepelekke, Werkudara mung diece. Kandamu ngarep ki perang ki mung gunake okol ora gunake akal. Jebul tinemune si Adi mau luput panemumu mau kleru. Ya aku ngakoni luput saiki tudono piye carane supaya aku iso mateni Sengguni kae. Yayi Werkudara mestine isih kelingan lelakon nduk rumuhun. Biyen Pandhawa lan Kurawa kuwi tau rebutan Lengatala. Lengatala kuwi tilaraning swargi paman Prabu Pandhu Dewanata ya ora wong tuamu. Ya. Nalika semono Lengatala kang winadan cupu aran Cupu Manik Madiwara tumibeng Bantala teman cupu mau pecah. Pecahing cupu njalari Lengatala kang winadan cupu mau banjur amblabar aning lemah weruh kahanan kang mangkono Patih Sengguni enggal-enggal cucul busana. Patih Sengguni ya gulung ana ing lemah kang kablabaran Lengatala kuwi mau. Ya awit dayane Lengatala kang mapan ana saranduning awake Patih Sengguni mau satemah. Patih Sengguni mau pasang gegaman ora tedas ing gegaman, teguh timbul luput senjata tawa. Wah. Dayane Lengatala iso kaya ngono. Banjur kepiye carane anggonku mateni Sengguni mau. Dara, piye? Anggone Patih Sengguni gulung mestine ana peranganing awak saka Sengguni mau sing ora datan kasipatan Lengatala. Perangane awak sing ora kasipatan Lengatala, perangane sing endi? Saka petungku wadidange Patih Sengguni mesti ora kalingan dayane Lengatala. Ya mapan
Madidange Sengkuni kuwi sing dadi pengapesane. Wah, ora omong, mau-mau. Petruk iki ngopo, Petruk? Wes mandeg riyen. Aku iso ngawat-awati Werkudara. Ngawat-awati nggih kenging mung riyen. Kula niku nggih melu permadani. Melu permadani ngoten. Ning kula niku tembung wadidang niku dereng paham. Ngerti kula nembe nduduh, ngudak-udak raimu. Nduduk. Lah nggih kaya panjenengan niku. Wadidang. Niku tegese napa, ngoten? Wegah saru. Karo Petruk kok saru. Biasane kula yen karo sampean jagongan wong loro ya omongane saru-sarunan ngoten. Wah. Tak jurek kandhemu. Wong lanang padha lanang nek omongan iki saru-sarunan. Wong wedok karo wong wedok yen rembugan ya padha sarune, ngerti. Malah saya ngeri. Ampun limur temu wadidang niku tegese napa? Tak bisiki ya nggih. Wadidang iki tegese paham? Nggih paham. Tegese wadidang? Sampeyan ampun ngawur ngandani kok karo ngemut kuping. Wadidang niku napa? Ngoten. Kula kalih sinau tembung-tembung sing langka teng kuping kula. Mergo kuping kula sakniki klebon basa Inggris terus. My listening is not good, but my speaking is okay. Well. Wadidang itu sih. Napa? Tisil. Koncone tisu niku wis. Ya dipikir dhewe, dipikir. Ya apa sak kresna kae. Tisil. Oh, walah diwalik to sing. Oh. Ayo Werkudara, amuk Suramarata aja meratai Patih Sengkuni adhep ana Werkudara. Wah, Sengkuni. Aja sengguh aku ora ngerti pengapesanmu. Sing ora kasipatan dayane Lengatala dadi pengapesanmu. Wah. Werkudara. Aku wong tuwa kok kurepke kok jengking ngene iki. Werkudara. Kowe Sengkuni aja kirang-kirang gumuyu. Titiwanci dina iki. Tok sumbering angkara murka ya dapurmu Sengkuni. Leleteking menungsa ya dapurmu. Konangan Werkudara. Pengapesanmu sing ora kasipatan Lengatala mapan ana wadidangmu mutar. Aduh, Werkudara, aku wong bener becik ya, Yer. Julke Werkudara. Wah. Werkudara. Wah. Aduh, ampun ya. Aduh,
Kalau kemajuan jebol tekan ngakut. Aduh. Aduh. Dokku pecah. Syukur mudar ora kowe. Kula nipun kok kadohan ora nyedak lho. Kula niku iki arep pesta, seneng-seneng, patih senguni mudar. Lah kok ngerti mak templek. Wah, delok tengkuku niku kuning kabeh nudur sira. Ayo dicuthekke. Ayo dicuthekke ora. Wah, mbok amun kejem ngoten niku. Ora gelem tak tekak mudar kowe. Nggih, nggih. Duh. Walah. Kok ndeledek ngene. Ayo sing resik. Nggih. Dimut menersik. Hah? Mboten. Sampai kok kukune kok nakal. Senengane kok uwik-uwik. Mumpun resik niku. Apa ya? Nggih. Nek mboten percaya diambu. Karo nggone dhewe wae geblak ngono diumpake wong liya. Wonten mbok dipikir. Nek dienggo dhewe ora penak niku aja diwenehke wong liya. Senengane kok ngono. Patih senguni mati. Sing. Paman